Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqala Syekhul Mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Qala wa ammal amalu. Kita melanjutkan cara mengatasi amarah. Kemarin dengan ilmu, maksudnya dengan kesadaran. Lah yang ini wa amal amalu anapun utawi amale dengan usaha nyata prakteknya apa. Kalau kemarin pengetahuannya, sekarang prakteknya meredakan amarah. Wa amal amalu anapun utawi ngamal utawa tumindak kanggo meredakan amarah iku fa antakula, mongko iku yen to maca sapa sira, ngucapake sapa sira bilisanika kelawan lesan sira, maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim ing lafal a'udzubillah. Hakada kale kaya mangkene a'udzubillah amaro merintahake sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, merintah an yuqala yen to diwaca apa a'udzubillah indal ghaidhi ing dalem nalika muring-muring. Wa kana lan ana sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza ghadibat nalikane bendu muring-muring ngambek sapa Aisyah tu Siti Aisyah, akhoda mengko nyekel sapa Nabi bi anfiha ing irunge Aisyah. Wa qala lan ngendika sapa Nabi, ya Uwaisyu, he Aisyah cilik. Iki sego tasghir Aisyah Uwaisyu fuailu. Kuli maca sira he Aisyah ing Allahumma, duh Allah, Rabban Nabi kang dadi pengirane Kanjeng Nabi Muhammadin yaiku Muhammad, ikfir mugi ngapura panjenengan li krana kula dambi ing dosa kula, wa adhib lan mugi ngecalake panjenengan ghaidha qalbi ing bendune ati ingsun, wa ajir lan mugi nyelametake panjenengan ni ing ingsun min mudillatil fitani saking fitnah-fitnah kang nyasarake titik. Fayustahabbu apa antakula yen to maca sapa sira dalika ing bengkono Allahumma rabban nabiyyi Muhammad, fa illam yazal mongko lamun durung ilang apa ghadab kemarahan bidzalika klan mengkono maca Allahumma rabban nabi, fajlis mongko lungguh sapa sira ing kunta lamun ana sapa sira iku ka iman wong kang ngadeg, wa ditarifa supaya ngerti sapa sira bidzalika klan mengkono waqrub zilla nafsika ing inane awak sira bil julusi kelawan lungguhe mau, wal ittija ilan turu miring mau, numrih utawa golek asukuna ing anteng. Fa inna sababal ghadabi krana sak temene sebabe muring-muring iku al hararatu panas, wa sababul hararati utawi sebabe panas iku al harakatu obah-obah. Faqad qala monggo temen ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innal ghadaba sak temene bendu muring-muring iku jamratun iku mawa bara api, tuka tukang diurupake apa jamroh fil qalbi ing dalem jero ati. Alam taro ana ta ora weruh sira kabeh ilan tifahi audajihi maring metentenge, maring menonjole otot gulune, metentenge utawa menonjole otot gulune wong sing muring-muring. Wa humrati ainaihi lan abange mripat lorone wong
Fa idza wajada mongko nalika nemu sapa hadukum salah siji sira kabeh min dalika saking mengkono intifatku audajihi syai'an ing suwiji-wiji fa ing kana mengko lamun ana sapa wahid iku kok iman wong kang ngadeg ya falyajlis mongko lungguh sapa ahad wa ing kana lan namun ana sapa ahad iku jalisan wong kang lungguh falyanam kena falyanum kena mongko turu sapa ahad fa illam yazul mongko lamun durung ilang apa sadika mengkono syai'an ya falyatawaddo mongko wudu sapa ahad bil ma'i lan nganggo banyu albaridi kang adem au yaktasil utawa adusa sapa ahad fa inna rono satemene geni iku layut fi'u ora bisa ngleremake madamake ha ing nar apa illal ma'u apa kejaba banyu fakot kola temen krana temen ngendika Nabi sallallahu alaihi wasallam idza ghadiban nalikane bendu sapa hadukum salah suci sira kabeh falyatawaddo mongko becik wudu sapa ahad bil ma'i kelawan nganggo banyu fa innamal ghadabu krana angin pestine utawi bendu iku minan nari iku saking geni wa fi riwayatin lan iku ing dalam siji riwayat utawi innal ghadaba sak temene muring-muring bendu iku minasyaiton saking setan wa inna syaitana lan sak temene setan niku khuliqa ditahake apa setan minan nari saking geni wa inna matut fa uang pestine di leremake dipadamake ana apa geni bil ma'i kelawan nganggo banyu fa idza ghadiba mongko nalikane bendu muring-muring sapa ahadukum salah suwijine sira kabeh falyatawaddo mongko becik wudu sapa ahad wa qala lan ngendika sapa ibu Abbasin sahabat Abdullah bin Abbas ing qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ghadibta nalikane bendu muring-muring sira ya faskut mongko menenga sapa sira faskut mongko menenga sapa sira golek titik endi sampai sini. Jadi ini meredakan amarah yang sudah kadung muncul. Kalau sebelumnya diterangkan amarah ditahan supaya tidak muncul. Tapi ini sudah kadung muncul, orangnya sudah marah. Maka cara mengatasinya harus kombinasi dua hal, amal, ilmu, dan amal. Imam Ghazali selalu begitu, dari kemarin apa saja pokoknya mengatasi masalah adalah dengan ilmu dan amal. Yang ilmu atau kesadaran, pengetahuan ini kemarin sudah diterangkan, yakni ada 6 cara. Yang pertama mendapatkan memburu pahala, jadi diredakan supaya berpikir dapat pahala. Yang kedua menghindarkan siksa supaya reda amarahnya, jangan dilampiaskan supaya tidak kena siksa. Yang ketiga dampak negatif karo marah. Yang keempat membayangkan wajahnya, buruknya wajah kalau sedang marah. Yang kelima mikir nanti balas dendamnya apa dari orang yang dimarahi. Yang keenam terakhir itu bahwa sadar bahwa amarahnya timbul itu justru karena kehendak Allah. Fakta yang terjadi tidak dia sukai sehingga marah. Lah yang fakta itu kehendak Allah. Kamu kok ingin mengalahkan kehendak Allah? 5 itu. Sekarang bagaimana dengan amal? Selain kesadaran seperti itu, ada amal-amal yang dilakukan. Pertama, membaca ta'awud. Jadi kowe ngamuk, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Malah penah dilagokno.
a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Oh, malah kok kurang api, kurang fasih, malah ta'awud. Ya. Ini semua perintah Rasulullah. Nanti cara. Yang kedua, Aisyah itu kalau lagi marah, lagi ngambek oleh Rasulullah dipegang hidungnya, ya Uwais. Aisyah kecil begitu ya. Do cara kene ya. Do Aisyah. Itu. Marah ya. Nek kamu marah, bacalah Allahumma Rabban Nabi Muhammad ighfirli dzambi wa adhib ghaidha qalbi wa ajni min dillatil fitani. Ya Allah, hilangkan amarah. Ya Allah yang menjadi Tuhannya Muhammad, hilangkan ampuni dosaku, hilangkan amarahku, hindarkan aku dari kesesatan fitnah. Intinya ini berarti berlindung, minta tolong pada Allah. Kalau bacaan-bacaan ini berarti pendekatan bacaan-bacaan, pakai lafal-lafal, wirid-wirid gitu. Ya, suwuk. Kalau masih amarah belum hilang, duduk. Kalau posisi asalnya berdiri, kowe nek kudu ngamuk linggih. Lho, wis linggih lho, cek kudu ngamuk. Turun. Ya, nek turun iki kudu ngamuk ae, kono nglesot nek lemah. Waqrub minal ardi. Kan begitu ya. Kamu duduk di tanah. Yang karena dari tanah itu ya, kamu diciptakan supaya kamu sadar bahwa kamu ini makhluk yang rendah, yakni makhluk yang diciptakan dari tanah, supaya kamu sadar tidak layak untuk marah. Yes. Dengan cara duduk atau ditidur supaya tenang. Kenapa? Karena kalau masih berdiri itu nanti apa? Amarah itu timbul dari panas, ya. Lah, panas itu timbul karena ada gerakan. Makanya kalau masih berdiri masih suka bergerak-gerak tubuh kita, amarahnya sulit reda. Duduk. Kalau masih duduk masih kurang masih bergerak, suruh tiduran. Kalau masih artinya apa? Intinya disuruh posisi dengan semakin rendah itu semakin supaya kita tenang, tidak banyak gerak. Karena amarah itu timbul dari panas itu dari gerak. Maka kamu diam. Lihat saja orang yang marah itu matanya melotot merah. Ini apa? Lehernya naik turun. Nah, kalau seperti itu ya wes disuruh duduk aja. Tidur. Nah, kalau masih belum selesai, falyatawaddo, berwudulah bil ma'il barid, dengan air dingin. Kalau wudu masih belum mengatasi, mandi. Karena apa? Karena air ini menyegarkan, air itu mendinginkan. Orang marah itu panas, didinginkan dengan air. Nah, kalau yang masalah sudah dimandikan masih marah, coba lakukan penyebabnya mandi alias junub. Gue lali dengan amarahnya. Kalau mandi masih belum mengatasi amarah, ya lakukan faktor penyebab mandi. Faliyatawaddo. Jadi wudu. Artinya apa? Usahanya dengan bacaan, dengan perbuatan. Kalau masih duduk dan tiduran itu tadi masih belum mengatasi, masih wudu. Kalau ini yang berarti yang ketiga ini kan mulai menggunakan sarana, yakni air. Kalau yang pertama cara apa? Jadi ini sudah dibuat urutan dari level yang terendah. Diwiritno ora iso,
dilinggihno ora iso didusi itu. Itu adalah sebagian cara. Nanti masih ada lagi. Wa qala lan ngendika sapa Abu Hurairah ta kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ikra gotiban nalikane bendu sapa Nabi wa huwa hale utawi Nabi kok imun niku wong kang ngadeg jala samangka kok imun niku wong kang jumeneng jala samangka lungguh pinarak sapa Nabi wa ikra gotiban nalikane bendu sapa Nabi wa huwa hale utawi Nabi jalisun niku wong kang lenggah wong kang pinarak itu cak mongko sare turunan sapa Nabi fayadhabu mongko dadi ilang apa ghadabuhu bendune Nabi wa qala lan ketika sapa Abu Sa'id Al-Khudri ing qalan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ilingo innal ghadaba sak temene bendu muring-muring jamratun niku mawa fi qalbi ibni adamah ing dalam jero atine Adam ala taruna ana ta ora weruh sapa sira ila khumrati ainaihi maring abange mripat lorone wong sing marah wadib wantifakhi audajihi lan metetenge atat gulune wong faman mangko utawi sapane wong iku wajah lamun nemu sapa wong man dalika ing mengkono khumrata ainaihi sayan ing suwiji-wiji falyulsik mongko becik nempelno sapa man khaddahu ing pipine man bil ardi ana ing bumi kelawan bumi wa kana lan ana apa hada iki yulsiku iku isyaratun isyarah ila sujudi maring sujud wa tamkini a'azil a'dha'i lan manggonake nggauta badan paling mulya manggonake paling mulyane nggauta badan dinggonake min adalil mawadi'i saking paling inone panggonan-panggonan wa huwa utawi adalil mawadi aturabu iku lemah litas tashira supaya dadi kerasa bihi kelawan adalil mawadi'i apa an nafsu ati ngrasa adulla ing ina wa tuzayyilu lan dadi ilang bihi kelawan adalil mawadi al izzatu apa gumedhe wa zahwu lan tegese gumedhe allati huwa kang utawi zahbu iku sababul ghadabi dadi sebabe bendu baru lan diriwayatake apa ana Umar sak temene Sayyidina Umar iku ghadiba bendu sapa Umar yauman ing dalem siji dina fadaa mengko jaluk sapa Umar bimain kelawan siji banyu fastan sakonuli nyesep banyu irung sapa si Umar wa qala lan ngucap sapa Umar ing innal ghadaba sak temene bendu iku minasyaitani saking setan wa hadza utawi iki ma'in iku yuzbibu iso ngilangake apa hada al-ghadaba ing bendu wa qala Urwatu bin Muhammadin ngendika ing lama ustumiltu ing dalem nalika didagekake gubernur sapa ingsun alal Yaman ing atase provinsi Yaman daerah Yaman kala mangko ngendika limareng ingsun sapa abi bapak ingsun awulita ana ta didadekake wali ana ta didadekake gubernur sapa sira kultu jawab ingsun na'am nggih wulitu sumako kala mangko ngendika sapa abi fa idza ghadibta mangko nalika bendu sapa sira bantur mangko ningalana sapa sira ila sama maring langit fauqa ing dalem dhuwur sira wa ilal adilan ningalana maring bumi tahtaka ing dalem ngisor sira tuma azim kari-kari ngagungna sapa sira khaliqahuma ing dat kang nyiptakake sama ilan ardi
Waruyalan diriwayatake apa anna Abu Dzarrin sak temene sahabat Abu Dzar Al-Ghifari kala iku ngucap sapa Abu Dzar li rajulin maring wong lanang suwiji ngucape ya ibnal hamra anak lanange wadon anak wadane wadon kang abang oleh ngundang ngono fi khusumatin ing dalam masalah para padu masalah perseteruan konflik bainahuma ing dalam antarane Abu Dzarrin lan rajul fabalagha mungkitu mongko nuli tumeka kabar apa dalika mengkono kalu Abi Dzarrin tumeka ing Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mengko ngendika ya Nabi ya Abu Dzarrin balagha wis tumekane ing ingsun anaka sak temene apa anaka sak temene sira al-yauma ing dalem iki dina ayarta iku nyacat iku wis nyacat sapa sira akhoka ing dulur lanang sira mbok cacat mbok ina bi ummihi kelan nganggo ibune akhoka faqala nuli jawab Nabi Abu Dzarrin na'am nggih ayartu fantolakon nuli budal berangkat sapa Abu Dzarrin liur dia supaya ngridakake nyenengake sahib sapa Abu Dzarrin sahibahu ing kancane Abu Dzarrin tegese si rajul mau tapi fasabako nuli ndisihu ing Abu Dzarrin sapa ar-rajul wong lanang mau fasallama nuli uluk salam sapa rajul alaihi ngatasi Abu Dzarrin fadakara nuli nyritakake nyebutake sapa Abu Dzarrin dalika ing mengkono sabaqahu li Rasulillah maring Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala nuli ngendika Nabi ya Abu Dzarrin irfa ngangkat sira raksaka ing sirah sira wa fandur mongko ningalono sapa sira tumak nam keri-keri ngerti ya sira ing anaka sak temene sira iku lastaurana sapa sira bi afdolaiku wong kang luwih utama min ahmara katimbang wong la abang mau fiha ing dalam khamra wala asfadalan ora kang luwih ireng illa antufaddilah illa antafdula kejaba yen to ngungkuli sapa sira ing ahmar bi amalin kelawan ngamal suwiji sumakola ketika ngendika Nabi ida qadibta nalikane bendu sira fa ing kunta mengko lamun ana sapa sira ka iman iku wong kang ngadeg fakut mengko lungguh sapa sira wa ing kunta lan lamun ana sapa sira ka idan iku wong kang lungguh fataki mengko turonono sapa sira wa ing kun turun atang-atang turun melumah wa ing kundalana namana sapa sira iku mutakian wong kang leangan turu melumah faltoci mongko turu miring sapa sira wis turu miring sapa sira masih mengenai perbuatan apa yang kita lakukan ketika sedang marah selain menumbuhkan kesadaran ya perbuatan ya kita lakukan apa? Abu Hurairah meriwayatkan Nabi itu kalau marah dan posisinya beliau saat marah itu berdiri maka beliau duduk. Ketika beliau marah posisinya pas duduk beliau tiduran, ambil ganti posisi tiduran. Dengan cara itu amarah beliau mereda. Nabi sendiri juga mengatakan kemarahan itu bara yang ada di hati. Buktinya apa? Bara yang panas menyala memerah. Lihat saja mata orang yang marah merah. Lihat saja ini kalau menjingnya itu ya. Oleh karena itu kalau ada orang marah seperti itu, pipinya tempelkan ke bumi, ke tanah. Apa maksudnya? Di sini menurut Abu Hurairah sujudlah. Berarti dipakai sholat, sujud. Karena sujud ini adalah posisi
tempat paling mulia kita, organ paling terhormat kita, yakni wajah, itu kita letakkan di tempat yang paling hina, paling rendah, yakni bumi, tanah. Nah, organ paling mulia, tubuh kita paling mulia itu kan wajah ya. Kowe nek dituablek bokongno gak apa-apa, dicapek weteng gak apa-apa, pundak gak apa-apa, tapi nek sing dicaplek rai niki tidak hanya sakitnya saja, jauh lebih sakit tersinggungnya daripada sakitnya ditempeleng wajah itu. Artinya wajah paling mulia itu disuruh nempelkan di tanah, tempat paling rendah. Nah, dengan cara merendah ini supaya kita merasa ini tidak pantas untuk marah. Karena pemicu marah, pemicu amarah salah satunya adalah takabur, merasa tinggi hati. Jadi tinggi hati itu faktor pemicu amarah, kemarin sudah dibahas. Nah, pemicunya ini dimatikan, dipatahkan, dilumpuhkan dengan cara meletakkan wajah di tanah. Oh, tempat wajah, organ tubuh paling terhormat direndahkan, ditempelkan di tanah. Umar bin Khattab punya cara lain. Suatu hari dia marah-marah, tapi namanya Umar, marah-marah pun ya juga konyol. Umar itu ya gitu, kadang ngamuk ya medeni wong, tapi engko terus leren ya guyu gitu. Dia minta air, ngamuk, sing menawa sing dikon njupuk banyu ya wedi, kuwatir digubyurno karo sing sini ambilkan air. Setelah diambilkan air terus dipakai nyesep banyu irung kayak wudhu gitu. Nah, sambil komentar, nah marah itu, amarah itu munculnya setan. Nah, dengan cara ini saya bisa mengusir amarahnya. Begitu juga ada Urwah bin Muhammad, diangkat jadi gubernur Jawa Tengah, gubernur Yaman. Bapaknya krungu, sahabat besar bapak. Kamu, saya dengar kamu diangkat jadi gubernur. Nggih bapak, betul. Gini ya Pak Gubernur, kalau kamu marah lihat ke langit, habis itu lihat ke bawah, ke tanah, ke bumi. Setelah kamu lihat ke atas, noleh bawah, kamu merem, bayangkan siapa pencipta langit dan bumi, di mana kamu ada di tengahnya. Kok mentang-mentang arep marah, apa pantas kamu marah? Kurang lebih begitu. Abu Dzarin ya begitu, pernah marah sahabat Abu Dzarin. Marah pada seseorang. Terus nyebut-nyebut ya benal hamro, ya anak embok abang. Maksudnya ya anak embok sing kulite abang. Intinya kalau di sini itu, Mas, anake mak yem bakul keduk. Jadi kan gondok, dia marah itu kemudian manggilnya membawa-bawa nama orang tuanya karena dia marah. Oh dasar, anake bakul keduk misalnya gitu. Lah ini sampai ke Rasulullah, dipanggil itu Abu Dzar. Kamu habis menghina teman kamu ya, sampai bawa-bawa ibunya ya, mbok aran-arani anake bakul keduk. Nggih Kanjeng Nabi. Yo kantuk ngene iku. Itu merendahkan teman kamu. Akhirnya Abu Dzarin nggih pun kula tak kisah tak njaluk ngapura. Urung tutup njaluk ngapura sudah didatangi dulu oleh laki-laki yang dia hina tadi. Laki-laki itu lebih dulu, fasallama alaihi, lebih dulu lo salam. Nah, akhirnya cerita ke Rasulullah kula malah akan minta maaf, malah dia lebih dulu mendatangi rumah saya. Abu Dzar, kata Rasulullah, irfa roksaka, coba kamu lihat, coba kamu noleh ke sini, lihat bahwa
kamu tidak lebih terhormat, tidak lebih mulia dari orang yang berkulit merah, berkulit hitam, berkulit sawo matang, berkulit kuning. Kamu tidak lebih mulia. Makanya jangan menghina-hina. Kamu hanya akan bisa mulia kalau kamu punya amalan lebih besar. Nggih, Kanjeng Nabi, saya memang sedang marah saat itu. Nah, kalau urusan marah jangan menghina. Kalau kamu marah, begini, kamu pas berdiri apa duduk? Kalau kamu pas marah sedang berdiri, duduk. Kalau kamu marah saat marah duduk, ya kamu tiduran terlentang. Kalau kamu tiduran terlentang, pas marah kamu tidur miring. Wes, berhenti di situ. Apa nek ijeh muring-muring yo turu mengkurep. Iki tambahanku iki. Kalau kamu miring ijeh emosi, ijeh kudu ngamuk, turu mengkurep. Artinya apa? Ini itu mengambil posisi lebih rendah itu. Ya. Supaya kita mental kita ikut merendah ketika tubuh kita menjadi merendah. Itu pesan Nabi. Wa qala lan ngendika sapa al-Mu'tamir ibnu Sulaiman, ngendika ing kana ana sapa rajulun wong lanang suwiji, miman kang saking kaum kana kang ana sapa man qablakum iku ing dalam sedurunge sira kabeh, ya gobu kang bendu muring-muring sapa rajul, fayastadu mongko nuli banget kuat apa godobuhu muring-muringe si rajul, fakataben ala nulis sapa rajul salasa sohaifa ing telu pira-pira lembaran, wa atolan ngewehake sapa rajul kula sahifatin ing saben lembar suwiji diwehna rajulan ing wonang lanang pertam wong liya. Wa qala lan ngucap sapa si rajul lil awali maring wong sing pertama, idza jadibtu nalikane bendu muring-muring sapa ingsun faati mengko awiya sirane ingsun hadhihi ing iki sahifah. Wa qulan nun ngucap sapa rajul lisani maring wong kang kedua, ing idasakana nalikane wis tenang anteng apa ba'du ghadabi sebagiane muring-muring ingsun faati mengko awiya sirane ing ingsun hadhihi ing iki sahifah. Wa qulan ngucap sapa rajul salisi maring wong kang ketiga, ngucap ing idza dhahaba nalikane wis ilang ghadabi apa bendu ingsun faati mengko awe sirane ing ingsun hadhihi ing iki sahifah titik. Fastada nuli banget apa ghadabuhu bendune muring-muringe si rajul yauman ing dalam siji dina, fa'utiya mengko diwenehi sapa si rajul as-sahifah ing lembaran al-ula kang pertama. Faidan mengko nalikane mengkono utiyas sahifah ula fiha iku ing dalam sahifah utawi lafal ma anta. Ma utawi apa taiku sira wa hadzal ghadabulan ikilah muring-muring innaka sak temene sira iku lastaurana sapa sira iku bi ilahin iku pangeran. Innama antang yang bestine utawi sira basaron iku siji menungso yusiku kang parek-parek apa ya anya kula yen to mangan apa ba'duka sebagian sira ba'dun ing sebagian liya titik. Fasakana nuli meneng sapa nuli anteng apa ba'du godobihi sebagian bendune si rajul titik. Fa'utiyan mongko diwenehi sapa si rajul lataniyatah ing lembar kedua. Faidan mongko dalam nalikane mengkono utiyah taniyah fiha iku ing dalam taniyah utawi lafal irham melasono sapa sira man ing wong fil ardi kang ing dalam bumi yarham mongko melas ka ing sira man sapa zat fis samai kang tetep ing dalam langit titik. Fa'utiyan nuli diwenehi sapa sira rajul atalitata ing lembar ketiga. Faidan mengko nalikane mengkono utiyat talisah fiha iku ing dalam talisah utawi lafal khud an-nasa bihaqqillah.
khudnya kala sira annasa ing para menungso bihaqillah kelawan hake Allah fa innahu krana sak temene kelakuan iku layasilu ora tumeka hum ing annas apa illa zalika apa kejaba ngono hak aila tuatil tegese aja ngocongake aja ngenggurake sira al huduta ing pira-pira had bago tibalan bendu sapa al mahdi khalifah al mahdi bendune ala rajulan ing atase wong lanang suwiji faqala nuli ngucap sapa Syabibun Syekh Syabib Imam Syabib penasihate al mahdi la taghdab aja bendu sira lillahi krana Allah biasad kang lawan kang luweh banget min ghadabihi katimbang bendune rajul lira nafsi maring awak dhewe ne rajul. Faqala nala ngendika sapa Mahdi khalu ngeculna sira kabeh sabilahu ing dalane si rajul sabilahu ing dalane si rajul. Wis masih tentang meredakan amarah secara praktek bukan secara kesadaran pemikiran. Mu'tamir bin Sulaiman mengatakan ada dulu umat terdahulu. Jadi umat Nabi terdahulu biasanya begini, umat-umatnya Nabi Isa karena ajarannya kasih sayang, menghindarkan amarah. Itu umat Nabi terdahulu itu pernah ada itu begini. Kalau dia marah, dia sudah jaga nih, kalau dia suatu saat marah, amarahnya sangat kuat, khawatir tidak bisa kendalikan, maka dia mempersiapkan skenario seperti ini. Nulis kertas, nulis di kertas. Nah saiki yo ngetik nek gone HP. Dikirimno kancane, teman nomor pertama, orang pertama. Terus nulis lagi surat, kirimno temannya yang kedua. Nulis lagi surat lembaran ketiga, kirimnya teman yang ketiga. Nah betul skenarionya jalan berlaku karena suatu saat dia memang marahnya serius, sehingga temannya yang pertama tadi ingat pesannya, loh aku biyen di Bekasi nek ngamuk dikon kirim WA nek kok nek ngamuk aku dikon ngeterno surat iku. Akhirnya suratnya diterno. Jare kowe nek ngamuk aku kon ngeteri surat. Sik yo anu yo. Aku aja melu amuk yo. Suratnya dikekno terus melayu. Itu jadi sasaran. Ternyata isi suratnya bunyinya seperti ini, Malaka. Ma anta wa hadzal ghadab. Kamu kok marah itu? Hak kamu apa? Kamu itu bukan Tuhan. Kowe iku ora pangeran, kowe iku menungso. Menungso iku kowe nek ngamuk, sing mbok amuk nunggu kesempatan bales ngamuk kowe. Wong kowe menungso. Wes. Rondok reda ngamuk. Lah teman yang kedua datang ngeterno iki lho wekasanem jare kowe nek ngamuk kon ngeteri iki surat iku kon ngeterno kowe. Terus ternyata isinya bagaimana? Irham man fil ardi yarhamka man fis sama. Kowe arep ngamuk wong nek bumi. Pikir ah. Kalau kamu menyayangi penduduk bumi, maka penduduk langit akan menyayangimu. Oh, enak toh? Wes mulai reda, marahnya tinggal 30%, tinggal sepertiga. Akhirnya teman yang ketiga tadi datang. Aku krungu kowe ngamuk-ngamuk re. Biyen mbok vokasi mbok kon ngeterno surat iki. Nyah surat wis aku tak mulai aja melu amuk. Ternyata isinya khudin nasa bihaqqillah fa innahu la yasiluhum illa daka. Hak Allah itu berikan kepada umat manusia. Karena hak Allah itu la yasiluhum illa dalik, karena sudah dibagi oleh Allah. Apa misalnya? Ya menyayangi mereka.
Jadi kalau kamu menyayangi mereka, ya, itu berarti kamu menunaikan hak Allah yang wajib kamu laksanakan. Nah, yang tinggal seketika akhirnya marahnya reda, hilang 100%. Jadi dulu karena pakai surat, sekarang mungkin ya pakai apa? Nulis ngetik ya kedawan, pakai emoticon. Aku nek ngamuk gambar kirimi anu ya gambar apa? Kurang rasis. Aku nek ngamuk kirimi foto cah wedok ya sing mesem ngono. Kok agak sido ngamuk. Keri-keri salah kirim. Sing marai ngamuk ya cah wedok sing fotone dikirim. Tambah ngamuk. HP-ne digecek. Khalifah Al-Mahdi pernah marah kepada seseorang, tapi kemudian ditegur oleh penasihatnya. La taghdab bi asyadda min ghadabihi li nafsi. Kamu wahai khalifah jangan marah. Kamu marahnya kan karena Allah toh iya. Tapi kemarahan kamu jangan melebihi. Bi asyadda min ghadabihi li nafsihi. Kemarahan laki-laki itu terhadap dirinya sendiri. Terus karena diingatkan seperti itu, kemarahan kamu jangan berlebihan, katakannya begitu. Kemudian apa? Al-Mahdi ya sudah lepas ini orang. Wes, dang, gowo metu kok istana gitu. Enggak aku ngamuk neh wah. Iki gak sido ngamuk re mana. Ini berarti kesadarannya wis ndang tono culno, ndang cepet. Lah apa ya ora ndang cepet, wong wis sadar kan ora usah perlu cepet-cepet. Kowe ajurine neh mare aku ngamuk, ya berarti iki ngamuke ngempete iki gak sip iku. Sip ya. Ya wis kono lunga. Yang kene ya lah, aku wis ora ngamuk. Itu, jadi ini semua adalah cara mengatasi amarah ketika sudah ada dua cara dan dua ini harus dikombinasikan. Tidak ada artinya kamu baca wirid-wirid, dikir-dikir a'udzubillahi minasyaitonir Allahumma rabban nabi adhibil ghadabi dan lain sebagainya. Kamu ngadeg terus mbok linggehno, mbok turokno, mbok klimprukno. Terus apa lagi? Kamu berkaca. Itu semua itu kalau kamu lakukan tanpa ada didasari ilmu kesadaran ya percuma. Gitu. Harus sejalan. Punya kesadaran dan dipraktekkan. Tuh, Imam Ghazali dari awal sampai akhir pasti begitu. Ma'junul ilmi wal amal. Kombinasi antara ilmu dan amal. Qala rahimatan fadilatu katmil ghaiti utawi iki ku nerangake keutamaane ngempet muring-muring. Ngempet serangan utawa menahan amarah. Kala ngendika sapa Allah taala wal kadhimina lan wong kang padha ngempet kabeh al-ghaita ing serangan utawa bendu amarah. Wa dzakarolan nyebut-nyebut sapa Allah dalika ing mengkono wal kadhiminal ghaidha fi ma'radil mati ing dalem panggonane ngelem. Wa qala lan ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutawi sapane wong kafa iku lamun nahan sapa man wadabahu ing bendune man kafa mengko nahan sapa Allahu anhu saking man adabahu ing siksane Allah. Wa manutai sapane wong iku iktadaro nyamun nyuwun ngapura sapa man ila rabbi maring pangerane man kabila mangkon nrimo sapa Allah Gusti Allah udrahu ing alasane man. Wa manutawi sapane wong khazana iku lamun ngreksa njaga sapa man lisanahu ing lisane man satara mangkon nutupi sapa Allah Gusti Allah auratahu ing aurate man. Wa qala sallallahu alaihi wasallam asyadukum utawi paling kuwate sira kabeh paling perkasane sira kabeh iku man wong ulaba kang bisa ngalahake sapa man nafsahu ing awake man nafsune man indal ghadabi ing dalem nalika muring-muring. Wa ahlamuku mutai paling sabare sira kabeh
iku man wong afa kang ngapura sapa man indal kudrati ing dalem nalika bisa bales kuwasa males. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man utawi sapane wong iku kadzoma lamun mekak ngempet sapa man goeton ing muring-muring balau syaa lan lamun ngarepake sapa man an yung dia ing yato nglaksanakake nglampiasake sapa man hu ing goeton la amdo mongko yekti bisa nglaksanakake sapa man hu ing goeton malah mongko ngepeki sapa Allahu Gusti Allah qalbahu ing dalem atine man yaumul kiamat ing dina kiamat ridon ing ridho. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam siji riwayat utawi mala'a mongko ngepeki sapa Allah Gusti Allah qalbahu ing atine man amnan ing keamanan wa imanan lan keimanan. Wa qala Ibnu Umar ing qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majazaa abdun majaroa orang mulu orang meregu ngulu sapa abdun wa kawula suwiti jaratan ing sak cegukan akduma ingkang luwih gedhe ajra napane ganjarane minjar ati ghaidin saking cegukane saking ngulune bendu kaduma kang ngempet sapa si abdin ha ing jar'ah ibtigha wajillah kelawan golek ridane Allah. Wa qala lan sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ma ing qala sallallahu alaihi wasallam innal jahannama sakdamane iku keduwe neraka jahannam baban ana siji lawang layat khulu kang orang leboni hu ing bab sapa ilaman sapa kejaba wong syafa kang lampiasake sapa man ghaidahu ing bedune man bi maksiatillahi kelan maksiat Allah. Faqala lan ngendika Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min jar'atin ora utawi sak cegukan nginum satu kali tegukan minum ahabu iku luweh kinasihan luweh ditresnani ilallahi maring Gusti Allah mincar ati ghaidin katimbang segukane bendu kadoma kang ngempet ha ing jur'ah sapa abdun siji kawula wa makadoma lan ora nahan ha ing jur'ah sapa abdun kawula suwiji illa mala'a kejaba ngebeki sapa Allah Gusti Allah qalbahu ing atine abet imanan ing keimanan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam manutawi sapane wong yukadho malamun nahan sapa man ghaidon ing muring-muring bahwa hale utawi man qadirun iku kuwasa mampu ala an yunafida ing yen teng atase yen tong laksanakake sapa man hu ing ghaidon ta'a mongko ngundang-undang hu ing man sapa Allah Gusti Allah ala ruusil khalaiki ing atase ngarepe para makhluk wa yukhayyiruhu lan ngakon milih menyuruh memilih sapa Allahu ing man min ayil huri saking endine widodari sak ngarepake sapa man sapa abet sak ngarepake sapa abet. Yang kemarin dan yang tadi bahas amarah. Apa itu hakikatnya amarah? Bagaimana cara mencegahnya? Dan kalau sudah kadung terjadi bagaimana mengatasinya? Yakni dengan cara menahan amarah. Ada dua istilah tapi levelnya beda. Pertama kazmul ghaidi, menahan amarah. Ini mulia. Tapi nanti di atas kadmul ghaidi ada yang lebih levelnya di atas namanya apa? Al-hilmu, sabar, tabah. Kalau kadmul ghaidi ini
Mulia sudah, ayat-ayatnya banyak. Wal kadhiminal ghaidha wasyari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha. Orang yang menahan amarah dipuji sama Allah. Kata Nabi, barang siapa yang menahan amarahnya, maka Allah menahan siksanya terhadap orang itu. Ya. Barang siapa yang minta ampunan Allah, diampuni. Barang siapa yang menjaga lisannya, Allah menutupi auratnya. Kata Rasulullah lagi, orang paling kuat, orang perkasa adalah orang yang ketika marah bisa dikendalikan. Ketika marah bisa ditahan, bisa menahan amarah, itu orang perkasa. Orang paling bijak, orang paling sabar, orang yang memaafkan padahal mampu membalas. Dan orang yang seperti itu di hadis lain diceritakan, mala Allahu qalbahu ridon. Hatinya besok di hari kiamat itu akan dipenuhi kesenangan. Di hadis lain, orang minum satu ceguk majaru abdun a'dzuma ajran min jar'ati ghaidin. Tidak ada pahala menahan dibandingkan pahala menahan amarah. Ketika kita mampu melampiaskan. Kowe ngamuk karo cah cilik anak buahmu, wis umure yang ngisormu, jabatan yang ngisormu, wis pokoknya kalau nasab ya nang ngisormu kabeh. Kan berarti kamu bisa marah itu, kamu bisa melampiaskan, tidak mungkin dilawan. Nah, yang seperti itu kamu tahan. Nah, yang seperti ini itu tidak ada yang pahalanya lebih besar daripada menahan yang seperti ini. Ini berarti janji-janji. Nah, sekarang ancaman. Ini kan dijanjini nek swarga ngene, jilem dijanjikan. Sekarang yang cara ancaman. Orang disadarkan itu kan dengan dua cara ya. Dijanjini, kowe gelem melok aku. Kowe tak jak mangan-mangan, mayoran wae. Gelem melu, jebret. Urusan kau mangan tenan, urusan KR. Berarti ini janji. Kok ijih ora gelem mangkat? Kowe nek ora melu aku awas lho ya. Oh, ini berarti ancaman. Tetap melu. Begitu juga dalam ini. Ada yang menakutkan di neraka jahanam itu ada pintu, satu pintu masuk. Pintu itu khusus bagi orang yang suka melampiaskan amarahnya. Tulisannya ada dua orang temperamental, ono panahnya masuk itu. Khusus yang temperamental yang kene. Kira-kira di pintu masuk itu ketemu karo wong-wong emosinan kabeh. Senggolan sithik gelut nek ngarepe neraka. Kowe nyenggol-nyenggol aku iki jalanku ora iso kowe. Iku mau antri nek mburiku. Padahal antri mlebu neraka rebutan tukaran. Soalnya wis temperamental wis. Tuh. Yes. Besok orang, yang ini kembali kepada tadi. Orang yang bisa nahan amarah. Hadis ini kutip ini. Ini untuk melawan melawan para teroris. Para teroris itu kan dia itu membayangkan bom bunuh diri, dia mati membayangkan di surga disambut oleh 73 bidadari. Kalau berarti ini orang teroris, bayangannya ngono. Jare sing guyot-guyot, percuma lagi nih yo. Lah nganggo apa awake wis meledak kabeh, gak ono sing dienggo. Terus akhirnya terorisnya kreatif. Nganggo celana dalam bahannya dari besi, baja, sehingga badannya meledak semua, organ itunya utuh.
Lah ketemu bidadari organnya itu iso. Orang yang bisa menahan amarahnya padahal bisa melampiaskan besok di hari kiamat itu di akhirat, wah, dia dipanggil oleh Allah di hadapan manusia cukup banyak orang. Allah pamer pada orang ini. Mana ya orang yang bisa menahan amarahnya, sini. Nah, terus orangnya maju. Nah, sampean Mas, nggih Gusti, kamu boleh milih ini. Min ayyil huri sya'a. Kamu boleh milih bidadari sakarepmu Mas. Duh, sakarepe kula nggih. Mboten mok siji, mboten. Mboten 73. Ya ora, wong sakarepmu. Lebih dari 73. Wah, ngene ya masuk. Terus mameri sing dijanjeni mok 73. Koyok-koyake mok 73. Nah, aku sakarepku ya. Kene-kene sing jatam tak jaluk kene. Wong aku jare Gusti Allah aku milih suka-suka, sing nggono tak jaluk kowe mlebu neraka. Tuh. Karena berarti diberi angka 73 itu mungkin banyak. Tapi jauh lebih tak terbatas ini. Min ayyil hurisa. Mulakno timbang melu-melu sing ora genah niku along milih iki. Milih iki bidadari yang tak terbatas. Al-atharu utawi iki ku pira-pira dawuhe para sahabat lan ulama salaf. Nek dia mau Quran karo hadis sekarang aqwalus sahabah wassalam. Kala ngendika sapa Umar radhiyallahu anhu ing manutai sapane wong ittaqo iku lamun wedi sapa man Allah ing Gusti Allah lam yasfi mangka ora nglampiasake sapa man wedahu ing bendune man. Paman utai sapane wong khofa iku lamun wedi sapa man Allah ing Allah lam yaf'al mangka ora nglakoni sapa man ma ing perkara yasau kang arepake sapa man ing ma. Walaula yaumul kiamati lamun ora utawi dina kiamat iku maujud lakana mangka tinemu mangka yektine tinemu apa ghairuma apa seliyane perkara taurona kang ningali sira kabeh ing ma. Waqala lan ngendika sapa Luqman libnihi maring anak lanang Luqman ya bunayahi anak lanang cilik ingsun. La tudhib aja ngilangake sira ma wajika ing banyu wajah sira. Kehormatan kamu maksudnya, air muka maksudnya kehormatan. Mbok ilang bil mas'alati kelawan mengemis jaluk-jaluk. Wala tasfilan aja nglampiasno sira kowe ka ing muring-muring sira bifadihatiha kelawan keinoan sira. Wa arif lan ngerti ya sapa sira qadra ka ing derajat sira tanfa'ka mangko manfaatika ing sira apa maisatuha penguripan sira. Wa qala ngendika sapa Ayub Imam Ayub hilmu sa'atin utawi tabah utawi sabar sak mangsa iku yadfa'u bisa nolak apa hilmu sa'atin sarron ing ala kasiron kang akeh. Wajtama'alan kumpul sapa Sufyanu Ats-Tsauriyu wa Abu Huzaimah Al-Yarbu'iyu loro wal Fudail bin Iyadin lan Imam Fudail bin Iyad wong telu. Fatadakaru mangka padha rembukan sapa wong telu az-zuhda ing masalah zuhud. Fa ajma'u mangka sepakat sapa wong telu ala anna abdulal a'mali ngatasi sak temene paling mulyane amal iku al-hilmu sabar indal ghadabi nalikane bendu wasabrulan sabar indal jazai nalikane ngersula. Wa qala rajulun li Umar maring sahabat Umar radhiyallahu anhu wallahi demi Allah ma taqdi ora mutusake sapa sira bil adli kelawan adil wala tu'dilan ora aweh sira al jazla ing al jazla ing paweweh kang akeh pemberian yang banyak. Fagodiba mengko bendu sapa Umar hatta urifa hingga dingerteni
Apa dalika mengkono-mengkono ghadab fi wajhi ing dalem raine Umar faqala nuli ngucap lahu maring Umar sapa rajulun wong lanang liya ya Amirul Mukminin ala tasma'u ana ta ora krungu sapa sira ing anallah taala iku yaqulu khud ngalapa sira al afwa ing ngapura wa murlan merintahna sira bil uri kelawan kabecikan wa arid lan mengo sira ninggalo sira anil jahilina saking wong-wong bodho fahada mengko tawi iki rajul iku minal jahilina setengah saking wong kang bodho-bodho faqala undeli ngucap sapa Umar sedaka bener sapa sira fakaan nama kanat mengko kaya-kaya ana apa ghadab iku naron geni faut fiat mengko nuli dilermake apa ya nar wa qala Muhammad bin Ka'bin salatun utawi jenise perkara telu iku manutai sapane wong kuna iku lamun ana apa salah saiku fi ing dalem man istakmala mongko nyempurnakake sapa manal imana ing keimanan billahi idza radiya yaiku satu idza radiya nalikane seneng sapa man lam yudkhil monggo orang lebokake hu ing man apa ridahu senenge man fil batil ing dalam kebatilan. Dua wa idza ghadibalan nalikane bendu sapa man lam yukhrij monggo orang ngetokake hu ing man apa ghadabu bendune man anil haqqi saking perkara hak. Tiga wa idza qadara nalikane kuwasa sapa man lam yatanawal monggo ora menjangkau sapa man ola merkoleh sapa man ma ing perkara laisa kang ora nama iku lahu keduwe man wa ja'alan teka sapa rajulun wong lanang sulbi Juilasul Salman maring sahabat Salman Al Farisi faqala mengko ngucap sapa si rajul ya Abdullah ausi wasiat panjenengane ing kula jawab sapa Salman la taltub aja muring-muring sira kula ngucap sabut la akdiru ora mampu sapa ingsun ing ora muring-muring. Kala ngucap sapa Sulaiman fa in ghadibta mongko lamun bendu sapa sira fa amsik mongko nahana sira lisanaka ing lisan sira waya dakalan tangan sira. Lisanaka ing lisan sira waya dakalan tangan sira. Keutamaan atau kemuliaan menahan amarah tadi sudah dijelaskan melalui ayat-ayat dan hadis-hadis. Sekarang pernyataan para sahabat ulama salaf. Umar mengatakan barang siapa yang bertakwa pada Allah maka dia tidak akan melampiaskan amarahnya. Barang siapa yang takut pada Allah tidak akan melakukan hal yang dia inginkan. Karena kalau saja hari kiamat tidak ada, ya, maka kita tidak akan menyaksikan. Maksudnya begini, hari akhir kiamat itu ada. Soalnya kalau kiamat itu tidak ada, keadilan tidak bisa tegak. Soalnya di bumi ini orang jahat menangan, orang baik kalahan, orang benar di penjara, yang salah tertawa. Sungguh mata dunia apal pora. Yang benar di penjara, yang salah tertawa. Sungguh mata dunia memang tak sempurna. Oh, kowe ora seneng nyanyi ya. Jadi kalau dunia ini sudah selesai tanpa ada periode episode berikutnya di akhirat, berarti ini tidak adil. Karena apa? Yang benar di penjara, yang salah tertawa. Lah kapan yang benar ini mendapatkan keadilannya dan yang salah ini juga mendapat hukuman? Kok hidup tahu-tahu sudah selesai begitu saja? Jadi tidak adil. Supaya adil besok ada episode yang kedua, episode yang abadi, yakni di akhirat. Tunggale kue kangelan rino wengi ngaji sembahyang ibadah kerja keras ora sugih-sugih, ya. Kari-kari mati terus bar,
Gak adil. Lah ana wong liya weset kerja ngakali wong sugih. Terus mati selesai, tidak ada tindak lanjut. Keadilannya di mana? Supaya adil, buka episode kedua. Akhirat. Yang dulu tekun, yang di sini bahagia. Yang dulu malas, di sini jadi sengsara. Untung ada kiamat. Jadi ada akhirat. Harapannya kita kan di sana. Ya, soalnya nek orang mikir nek kono iku kene terus deh, lara kabeh. Wis ora gak enak kabeh gitu. Wangelan terus ora entuk-entuk kan gitu. Hilmu sa'atin bersahar sebentar itu menjadi bisa menolak keburukan yang besar. Ada 3 imam besar kumpul musyawarah bahsul masail. Akhirnya 3 orang, Imam Sufyan Ats-Tsauri, Abu Huzaimah dan Fudail bin Iyad, 3 bahsul masail bahas soal zuhud. Akhirnya sepakat rumusan jawabannya, amal paling mulia itu sabar ketika marah, tidak melampiaskan. Memang begini, sabar ketika marah itu macam-macam ya. Jadi kesabaran itu dilihat objeknya. Kamu sabar tidak makan, tidak ambisi terhadap makanan, tidak ambisi terhadap jabatan, itu namanya istilahnya apa? Zuhud, warok. Lawannya syarah. Syarah itu apa? Drembo, geleman. Kamu tidak apa? Kamu menahan, bersabar, tidak apa itu? Tidak melakukan hal yang menghindarkan anggota tubuh kita dihindarkan dari perbuatan dosa. Menahan diri hari yang dosa dari yang makruh. Sabar dengan cara menahan diri itu namanya apa? Menahan diri, yang ditahan adalah organ tubuh, itu namanya iffah. Istilahnya beda. Semua itu kategorinya sabar. Jadi sabar itu lihat objeknya. Kalau objeknya ini namanya iffah. Kalau objeknya ini namanya apa tadi? Apa objeknya ini namanya kitman, objeknya ini namanya itu. Neng semuanya itu kategorinya sabar. Sabar itu istilah yang masih umum. Nahan diri supaya tidak marah namanya hilmu. Lawannya apa? Lawannya hilmu. Waduh. Tuh. Oleh karena itu semua masuk dalam kategori sabar sesuai objeknya, istilahnya sendiri-sendiri. Oleh karena itu Rasulullah mengatakan as-sabru nisful iman. Kesabaran itu separuh dari keimanan. Karena kalau diterapkan sabar ini tekan dindi itu tadi. Cuman istilahnya beda, istilah teknisnya beda, tapi ini kategorinya sabar semua. Sehingga cakupan sabar itu luas. Makanya ilmu ini artinya apa iki ya? Sebabnya sabar tidak. Ketika dapat musibah ya sabar. Tidak ngersulo, itu namanya sab. Kalau yang ini mendapat musibah tidak ngersulo, itu memang istilahnya sabar. Sabar paling sering digunakan itu untuk musibah. Lawannya sabar menghadapi musibah itu jaza, ngersulo. Jadi lawannya macam-macam. Bahasa operasionalnya beda-beda, lawannya juga beda-beda. Ada syarah, ada ghadab, ada jaza, ada juben. Ya, menahan tidak
Menahan diri dalam peperangan namanya sajaah, lawannya apa? Jubed. Makanya as-sabru nisful iman. Umar, ada orang bilang sama Umar, Mar, kamu itu jadi khalifah blas ora adil. Wah, jadi khalifah apa? Lengserkan saja, turunkan. Ngamuk Umar. Wong apik-apik sih di demo seperti itu. Marah Umar. Terlihat wajahnya marah. Terus ada orang lain datang, ya Amirul Mukminin, ala tasma'u annallaha yaqul. Amirul Mukminin, jenengan pun nate krungu ayat niki ya, khudil afwa wa mur bil urfi wa arid anil jahilin. Jenengan itu jadilah pemaaf, perintahkan kebajikan. Kalau ada orang bodoh, abaikan. Sing ngelokno jenengan bodoh mawon lho, ndak nggih. Perintahnya Allah, abaikan. Fahada minal jahilin. Ya anjen bener kuwi anjen. Ya wis, matur nuwun, aku ketoke aku wis tau krungu ayat iki kok lali ya. Umar itu begitu. Kowe nek dalili Umar wacana ayat itu. Ada 3 perkara kalau kita bisa menghimpunnya, iman kita sempurna. Apa itu? 1, kalau kita senang, bahagia, kesenangan dan kondisi bahagia ini tidak menjerumuskan kita kepada kebatilan. Jadi kue seneng kepengen syukuran. Syukuran wong ora terkontrol, kadang banget syukure ora terkontrol. Nah, kamu akhirnya bisa bersyukur tanpa jatuh ke kebatilan. Jadi kue syukuran ora nanggap dangdut. Nah, itu kurang lebih sudah sepertiga. Yang kedua, sepertiga yang kedua, kalau sedang marah tidak melampaui batas hak perkara hak. Jadi tetap bisa tahu mana yang benar, mana yang salah ketika marah. Yang ketiga, ketika berkuasa tidak mengambil yang bukan haknya. Jadi menteri sosial orang jaluk fee bantuan sosial lah itu. Sepertiganya itu. Jadi kalau kamu bahagia bisa mengendalikan diri, kalau kamu sedang marah juga tahu batas perkara hak, kalau kamu berkuasa tahu mana hak kamu, mana yang tidak. Maka kalau 3 ini sudah sempurna iman kamu. Ada orang datang ke Salman, ini riwayat lain, bilang ke beliau, wahai Salman, kamu kan sahabatnya Rasulullah, sahabat senior, tolong saya dinasihati. Apa jawab Salman? La taghdab, jangan suka marah ya. Wah, kula emosinan re, gonduan kula. Wis ngene, nek kowe ngamukan, amsik lisanaka wa yadaka, tak meneng, aja ngomong. Tanganmu gegem, aja obah, maksudnya aja gegem. Mulut dan tangan kamu tahan kalau ketika kamu marah. Sudah, itu saja nasihat saya, kata Salman. Jadi orang dimintai nasihat itu diberi sepele tapi strategis. Lataghdab ini kan hadisnya Nabi, ausini ya Rasulullah. Jadi ada sahabat datang ke Nabi, Kanjeng Nabi, kula niku jenengan nasihati sing kira-kira pun kangge bekal urip kula selamanya. Jawi Kanjeng Nabi aja ngamuk. Lho, kula njaluk nasihat malah jenengan kula mboten ngamuk niki. Kula njaluk nasihat, dijawab Nabi, ya aja ngamuk. Lah nggih kula niku nyuwun nasihat, mboten ngamuk-ngamuk. La taghdab, ya aja ngamuk. Akhirnya sadar, oh jebule nasihat Nabi aja ngamuk. Bukan ini instruksi, ini nasihat ini gitu. Bayanu fadilatil hilmi wallahu taala alam bisawab. Al-Fatihah.